Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi guys. Saya lagi mubeng pasar ya guys. Mubeng pasar. Ruangan guys kayak wortel terong. Ini juga sayuran. Ya guys. Ini buah-buahan. Sayuran guys, tolong telo. Ada bentes guys, siapa ya guys? Bentes. Bentes ya jamu kan. Suci guys. Kembar ramet tuh. Pada bisa bagus besar itu di shelter tuh temen saya banyak pada untuk di shelter. Tapi nawar gaji mong nih di bawah 30. Ya us menunggu di shelter ada saya itu ya. Jadi orang ini gak mau. Balikan yang majikan yang jokonya meninggal. Mana loh saya kan juga gak mengejutkan. Bayar sama bos saya sebulan 30 ribu. Wah, gare-gare. Nah iya, orang mikir apa pagi orang apa orang kan dia mesti bayar bos itu ya. 30 ribu. Oh. Kita pulang bagi sendirinya 3 hari. Karena kan ada sendiri kan. Lah, bojone enggak nengkene. Wah, ning dus ya patare iki kene dadi wae nanti dadi satu kada apa. Ya orang mau ke orang wong di kamarnya nyaman kok. Iya, tapi ya karena tahun orang itu begitu ya. Kali dia mandi itu loh, saya baju kotor itu tahu udah hilang loh dia apa ya? Sumpah sampai aneh. Yang nyuci kamu? Iya lah, ditaruh begitu. Kalau kakek saya dicuci ya hilang dia atau bau. Kalau sini dia enggak loh, dia tahu dia tahu. Iya bang. Duran guys, waduh kita nggak berani makan duran. Walaupun pengen, saya nggak makan. Ini bong guys, bong. Paisang.
摸摸看就好了咯。哦，姐姐来这里摸摸看，门框买，哎，不要买，门框买下来就要紧。哎，是不是很好摸？专柜的名牌包全款做特价，来让大家看选选看哦，一个老公。Janganan giteri iwak dan lain sebagainya. Ya. Ayo. Sepi masak. Mbok kupalnya itu kuning perlu satu. Sepatu loa. Ini tomat bareng-bareng. Serai guys. Toko serai, serai ya. Serai guys, Lombok tomat, tomat hamil sekter. Yowes ya, kita jalan. Bye-bye. Fun 吗？这个好的三十啊。这个好吃吗？对，这个比较好的。另外一个呢？另外一个250。这一个吗？在里面。要吗？要250的吗？卖这个两包。两包。Aduh, guys, tepungan.多少？60。六十。六十。
嘞。Ayo guys, berangkat lagi. Siapa yang? Video tok apa yang jaluk aku ora wani bales e. Yo gawe orang aku njaluk. Aku ora gawe orang kok. Lewe gelem masak dhewe. Yo wis aku njaluk iki. Masak. Lah wong entel kalau mau video tok. Kabeh iki tempele kan masak. Kabeh padha inbox iki tuku BH. Yo, kabeh padha inbox. Tempene aku ora mbawa yo tempe men. Kabeh video tok. Jalur belum. Mau video tak guys? Oh, ini sisi piro? 30. Tuku ning ndi yo? Kono. Iki ning kene yo. Oh, iki sing digawe tempe to. Ora, biasanya aku tukune ning Jenien, tapi coba aja tuku ning pasar. Tapi mbok ana nek tuku ning kene wae kae sing jodolan tapi tak kon tempe ne ora. Ngono iki. Biasanya aku tuku ning Jenien. Tapi kayak aku nyoba tuh ke pasar. Oh. Anak siapa? Mbak anak sing dodolan iku macam-macam. Wong ndi? Yo wong kono yo sing dodolan yo martabak segala macam panganan opo wae nek. Oh. Kira-kira jare aku kira niku, kene isi unit tempe api-api banget. Ora, aku lho mong video tok. Yo wis kok gak rene. Iya mang aku ya. Lah arepe kabeh po padha imbang lah temen aku ora mbawa iki temen aku ora mbawa lah. Iki pare video tok. Iki karep video tok kabeh njaluk aku. Ora wani bales sih. Yo salahmu ngapain wis-wis ora ning barange di upload. Yo yo lah jenenge wong pasti yo digawe status yo pasti ning barange yo apa ora. Kan temen-temen cabe mahal banget yo. Nggih. Cabe. Saiki iki lagi 100 piro? 150 ane 140 iki mahal. Iya toh. Cabe lagi mahal cabe tomat. Oh. Emang kok apa enggak sambel makane orang-orang ngerti. Ah, aku saiki cabe siji dulu kulo-kulo kayak kecap kuwi. Kecap apa? Yo ben sambel pedes aku nek mau ora preso ora enak. Sambel. Oh, ini sambel. Ini suara kau nengok ya. Kayak aku mencelik. Dia lagi ngambil obat. Apa tak apa? Lo siapa sih ngambil obat ah? Ya. Mandek ketemu Ati. Pasar ngene iki lho guys. Yang rosak. Yo.